sahabat ya, kita dengan keluarga ini untuk memanggil apa monyet ya. Oh, monyet ya. Nah seperti itu. Nah kita diantar sama warga. Dan ini banyak sekali monyet ya, atau monyet liar. Tapi anehnya monyet ini ya liar tapi kutuk sama manusia. Dia bersahabat sama manusia. Oh, 13 hektar ya. dan luasnya ini seluas 13,5 hektar. Bola aku mau. Bro, ayo dare naik. Lah. Hei. Kene lang. Cenderung nggih. Lungo aku rada lamban niku. Nggih. Rada kendo. Enggak pernah nganu enggak ngeroyok tiang ngoten nggih. Sak roh kula mboten nate enten kasus Cakar, cakar mboten. Paling nggih ngeden-ngedeni. Maksudnya namung Nyuwun maem. ya nyuwun maaf mawon nek dijarak sok-sok namung metiti ngoten. Tapi mboten enten kasus sing digrawuk napa dicopot ngoten. Niku didenteni ngoten ditungi tangan ngoten pun lari. Ngoten nggih. Nggih. Ini kira pine. Masa dikeroyok? Yang lainnya enggak mau Ternyata dekat. ini Enggak, mungkin Takut takut. kamera ya? Ya yang takut ada kamera. anaknya. Oh iya. Sampean kan kok tembak kan, kamera sampean lho kok tembak kan. Memang sok-sok ada yang menembak, ada Oh, yang gitu ya. niadat itu Coba kene kamera. diambil nganu nih, diambil Itu yang ada anaknya ya. Ini yang anak kan. Itu anaknya, Oh, kecil ya anak ya. anak cilik kok. endi? Iki lho, nanu cali teng ngarepe. Ini. Oh, wedi. Wedi. Takut ya. Lho iki moro. Nah. Takut kalih niku. Oh. Gelem astor ya, nggih. Salah. Kula mawon gelem kok ketekne ra gelem. Mbak ya gelem, Mbak. Lho. Bae keteke ogeng ae mak gelem ya. Oh. Pun, Pak. Kok waraken ketheke kok. Pun nggih. Ya. Bapak gelem kok. Nah, iki sing nggawa anak. Bos saya genten. Niki sing nggawa anak. Lucune. Oh, gene kok wong ya? Iya. Kayak wong ya? Lu diterima, Dik. Lu Lu melayu. Muni matur suwun. Sakit Lho, kan. lho anake kok. Iku Ora anake. mbok ide dhewe. Iku mbok ide dhewe. Lho, kok jahat? Lanang niku. Ah, kegolongan Royokane. Mbah niku nang ge. Royokan apa panganan? Oh. Oh, Hmm, weh cepet ya. cepet nggih. Apa mu kene lho di syuting nang ketheke kan. Pen, iki lho. Keren. Lho, aneh. lho, njaluk nih. Hmm. Lho. Matur suwun ngono. Matur suwun. Wah. Gak matur suwun langsung. Tan kiwa lho, tan kiwa lho. Wah. Tangan kiwa. Ini katanya lagi makan astor sama makan apa? Roti. Ya, gak wedi ya. Gak wedi Timbang ya? sampean dikira bedil kan. Oh, ngono ya. Pernah ana sing bedil niku. Lucu ya. Cara anu penyusup pados ngenteni tembak. Jase mampu. Sebeleng gitu ya. Seleh. Iwak didol. Tapi Mangan. mencuri ngoten niku mboten. Oh. Mangan apa rek? Mantap ya. Mbak aku dikek men rek. Njaluk apa? Gon mangan gak tau-tau mbak aku
Ono boloku. Bolo mbak aku ya oke. Min ta Min. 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 Hei. Min. Mana apa? Duh. Muring-muring kan, Rek? Atau niku anjingnya royok niku jalan. Plastik iki. Nggih. Waktu entek. Anake, Pak. Endi? Iki lho, nanu cali teng ngarepe. Nggih. Oh, wedi. Takut ya. Lho iki moro. Nah. Takut kalih niku. Oh. Gelem astor ya, nggih. Salah. Kula mawon gelem kok ketekne ra gelem. Mbak ya gelem, Mbak. Lho. Bae keteke ogleng ae mak gelem ya. Oh. Pun, Pak. Kok waraken ketheke kok. Pun nggih. Ya. Lho bapak gelem kok. Lah iki sing nggo anak. Bos saya genten. Niki sing nggo anak. Lucune. Oh, gene kok wong ya? Iya. Kayak wong e. Lu diterima, Dik. Lu Lu mlayu. Mau matur suwun. Pamit Lho, lho anake kok. Iku Ora anake. mbok ide dhewe. Iku mbok ide dhewe. Lho, kok jahat? Lanang niku. Ah, kegolongan Royokane. Mbah niku nang ge. Royokan apa panganan? Oh. Oh. Hmm, Weh, cepet ya. cepet ge. Apa mu kene lho di syuting nang ketheke kan. Pan, iki lho. Keren. Lho, aneh. lho, njaluk neh. Hmm. Lho. Matur suwun ngono. Ayo matur suwun. Wah. Gak matur suwun langsung. Tan kiwa lho, tan kiwa lho. Wah. Tangan kiwa. Ini katanya lagi makan astor sama makan apa? Roti. Ya gak wedi ya. Gak wedi Kita ya? sampean dikira bedil kan. Oh, ngono ya. Pernah ana sing bedil niku. Lucu ya. Cara anu penyusup pados ngenteni tembak. Jase mampu. Beleng gitu ya. Seleh. Iwak didol. Tapi Mangan mencuri ngoten niku mboten. Oh.